Inna wa'dahu sak temene janjine wa ta'ala iku hakun hak bil ba'si lan anane ba'as. Fala tahurana moko aja sampe nipu kum ing sira kabeh apa hayatud dunya penguripan dunya. Nipu kowe anil islami sampe ngalahno Islam. Jogeman gara-gara kehidupan dunya terus kowe ngalahno Islam. Misalnya zaman saiki Swiss itu negara makmur, Amerika makmur padahal kafir. Sing Syria negara Islam kok kocar-kacir. Berarti apik kafir goblok. Wong barang dunya wae kok ngalahno barang sing anti barang dunya wae kok ngalahno disiplin aku ora usah ngono. Syria rusak kaya apa Islam ngremati Islam jek swarga. Kaya apa apike negara kafir selawase sampean amati mlebu neraka. Ngono dunya sedelok wae kok mbok gaekno pertimbangan. Barang sedelok wae kok mbok dadekno napa pertimbangan. Wala yahurana lan sampai nipu kang sira kabeh billahi ing dalem Allah. Ai fi khilmihi ing dalem apiane Allah wa imhali lan oleh ngekeki wektu Allah. Apa al-ghurur setan sing tukang nipu ai setan utawa setan. Jangan karena Allah tidak menyiksa kita karena maksiat, lalu kamu maksiat terus karena tertipu kasih sayangnya Allah sehingga langsung nyiksa. Aja geman ngono. Berarti kamu tertipu oleh sifat khilme Allah, sifat apiane Allah. Ya aja geman ngono. Jadi jangan sampai kita ini maksiat karena tertipu napa sifat khilme Allah. Disebut wala yahurrannakum billahil ghurur. Soale sampean kudu matur nuwun, wis kepeksa matur nuwun mbek kula ya matur nuwun mbek guru-guru kula. Mergo malam yaskurin nas lam yaskurillah. Tak warai ilmu logikane Quran. Quran niku logikane benten. Sampeyan saya kita bedheki. Wong iku nyulayani janji, wong saleh. Wong saleh nyulayani janji iku mergo nyulayani janji apa mergo ora iso? Enggak sampeyan jawab. Apa umat ra saleh? Misale kalau diutang ambek Ruhin 10 juta. Terus Hen aku sesuk nyaur kowe, sesuk dina Selasa. Ketika aku ora nyaur mergo aku solehku rasido. Pertama di niat apik soleh rasido, mung ati mola malik. Apa yo niat nyaur tapi ra kasil mergo ra kasil di dhuwit. Apa sing salah Ruhin? Lha ape tak sahur wonge ra ono. Saya aku takok. Yus pokoke apapun manusa iku dhaif, kadang duwe karep ora kesampaian. Nak ngono wong mesti bodoni, soleh lagi bodoni. Cuma kadang ora disalahno pangeran mergo kondisi napa? Kondisi. Nah. Sebab itu ilmune pangeran kadang unik. Allah itu ora nyulayani janji. Mergane apa? Mergo Allah itu Al-Khaliq, zat sing nyiptakno. Tak warai ilmune Quran. Jadi ilmune Quran kadang menculok. Kenapa Allah itu gak iso nyulayani janji? Tidak mungkin. Mergo Allah itu Al-Khaliq yang menciptakan. Logikanya gini. Misalnya saya berjanji, saya akan memecahkan gelas ini. Wes mau pertunjukan, mau memecahkan gelas ini. Harusnya kan gampang. Gelas itu sesuatu yang mudah pecah. Apalagi saya membawa palu, mudah sekali memecahkan gelas dengan palu. Waya petak pecah no, jebule aku setruk. Atau gelas itu colong wong sik. Atau jujuk ono puting beliung, sing tukang solape tiba gelasnya mire. Soalnya walhasil. Jadi artinya gini, kuncinya Allah itu dijaya, ra nyulayani janji. Mergo Allah sing iso ngatur. Lah nek manusa niat apik wae kadang ra iso apik, wong ra iso ngatur. Nah, lah itu logikane Quran iku ngoten. Dadi nek cara Quran ditakoki, kene Allah kok pirsa? Ya mergo sing gawe. Nek manusa gak cara roken tak takoki, "Hen kowe kok ora nak kitab rupane putih?" Lah kula ndek mripat. Manusa iku goblok. Justru ndek mripat ku mari ra roh nek cara Quran. Tak warai utek bulet, tapi iki bulet cerdas. Kowe nganti ra roh mergo nganggo mripat. Nek kula bedheki malih. Nah iki misale, kalep jam iki rupane apa? Hen jawab, tengkri-tengkri apa? Ireng kok jero kowe. Ya ora, ireng. Mergo apa? Mergo roh. Probleme roh iku nak ndekne wis ado utawa trahum, iku terus gak roh. Nak cara Quran gak sing mari roh iku sing gawe. Sing mari roh iku mulane nggone Quran ana ayat ala ya'lamu man khalaqa. Ala ya'lamu ana ta ora roh sapa man wong khalaqa kang gawe sapa man. Angger wong sing gawe ya mesti roh. Misalnya gini. Saya ini desainer atau insinyur atau tukang batu sing gawe Monas. Terus ning jero Monas iku jerone tak kei emas 1 kilo. Bariku tak lepo tak tutup meneh. Terus aku saiki wis ning Jogja ning bidukan ditakoki. Gus ning jero menara ning gone endi? Monas ana apa? Kono masih 1 kilo ning kedalaman sekian meter sekian senti. Lah kok roh Gus kowe mudhun? Lah sing gawe aku. Dadi sing mari roh iku gawe. Mulane Allah ngesnatno ngerti mbek gawe ala ya'lamu man khalaqa. Ana toh ora roh sapa sing gawe kok. Wis ora ning kono lah jek roh wong sing gawe. Lah nek roh nganggo mripat ngger ketutupan ora roh. Utawa kowe saiki roh tapi kowe ora sing gawe, tak akali. Misale rohen saiki roh. Nak ning jero
kitabku iku ana kertas. Terus Rohin muni roh. Roh wis mesti njero Gus Bala kitabe ana kertas e. Undine ra sing ngatur kertas iku tak jupuk, tak bedheki. Ana kertas e kan ana goblok tak jupuk. Lah masalahe Allah ora bakal kebodhon ngene iku dekne sing gawe sing nentokno wong liya ora iso nguasai Allah. Dadi sekali ngendikan iku mesti sesuai ngendikane. Lah nek wong janji wae ora mesti kesampaian. Kok pas sampai nepati janji, pas ada kondisi yang tidak memungkinkan. Makanya ini penting latihan logika Quran. Kowe aja kesuwen dadi wong bodho, dadi roh mergo apa? Mergo mripat iku amatir gitu. Sajane roh iku mergo sing enggak. Dadi mulane Quran ngestatno ilmu mek khalqu ala ya alamu man khalaqa. Ana ta ora ngerti sapa man wong khalaqa kang gawe sapa man. Dadi sing marai ngerti iku sing gawe. Ya, dadi mulane ana anekdot itu ya ora tenan, tapi iki tamparan bagi kita semua. Dono profesor terkenal cerdas. Wis apa wae iso. Di tangga iku ora profesor, kepengin ngalahno profesor. Takok yo wae kok iso. Akhire bal dicelup. Ya bal bola dicelup. Terus dipemi. Bareng dipemi, mesti sing garing kan sing dhuwur sik, terus diwalik. Bareng diwalik profesor liwat. Ini teorinya gimana, Prof? Bola basah kok kena matahari yang kering kok yang bawah dulu. Pakai profesor bingung. Teori itu ora iso. Iki ono atmosfer apa, tak ada zat apa kok yang kering yang bawah dulu. Nyerah akhirnya profesor. Tak walik, Prof. Akhirnya sadar ini. Semua itu teori ini dia kok karepe apa? Mungkin ada kelembapan di atas, di bawah, udaranya kering. Pokoknya karepe apa berteori semua cuma teraduk. Kredit kandhani, kula walik. Mergo sing gawe. Kowe saiki kepengin anak saleh, ya mau kepengin tok nek Allah gawe dolim ya apa. Kowe muangkel mbek wong fasik. Tapi nek Allah ngersakno wong ku tobat tapi apa. Lah iku mulane sirine agama iku tawakal. Sampai Nabi sing pun Kanjeng Nabi kekasih pangeran wae ndonga ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dini. Sing roh sapa? Kebengi jadi mak bojone harmonis esuk pegatan sing roh sapa? Sing roh sapa? Mulane nggone bab tolak nganti ana aja geman megat bojo sing bengine dijimak nak manimu dadi idahe panjang. Ngono dadi. Mergo ora ana sing roh. Lah iki penting. Mulane Kanjeng Nabi nate kaya apa senenge Nabi ning Abu Thalib wong pamane sing lindungi, tapi cara zahir Abu Thalib niku cara zahir dereng iman. Kaya apa gedhinge Nabi mbek Wahsy, mergo sing mateni ahabban nas ila Rasulillah, sing mateni Sayyid sinten Hamzah. Kaya apa? Tapi malah Allah ngekeki hidayah sinten Wahsy. Mulane ana ayat laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihi. Ora urusan soal hidayah iku urusan. Ane wong kaya apa saleh tetep kon ndonga ihdinas siratal mustaqim. Terus kon ndonga ya muqallibal qulub tsabbit qalbi napa ala dini. Kowe oleh gedeng wong munafik. Manjane munafik bulet tenan. Tapi pangeran dawuh ngeten. Liyas ala sadiqina an sidqihim wa yu'adzibal munafiqina. Iku ayat insa aw yatuba. Kaya apa Allah gedenge mbek wong munafik. Tapi Allah cek ngendikan iso wae aku nyiso munafik. Insaan apa aku karep. Tapi iso wae aku ya tuh. Mulane kabeh wong alim mesti ngeper. Kon gedeng wong nemen-nemen ra iso. Angger gedeng wong nemen-nemen ra pati ngalim. Mergo ora ana ayat sosial sing Allah gak ngeper mesti ngeper. Ayo wa yu'adzibal munafiqina insa'a au ya tuh. Ketika iso wae wong munafik sing mbok gedingi mesti disiksa Allah. Jare sapa ya insaan Allah ngersakno, tapi sowe sing dikersakno tobat. Ini penting kula aturno. Jadi nah kenapa Allah bisa gitu? Karena Dia yang menciptakan. Sementara kita menuruti gedeng sing iso ngatur dunya sapa? Nah, terus wong alim-alim gak disikap jelas. Malah dinyak wong Islam nyaran, gak tegas. Gimana ini? Masalah sosial gak tegas. Kon tegas piye ngene ngajine khatam kira khatam? Dalam banyak hal kita tidak mungkin tegas karena masalah-masalah hati itu piye oleh menegasi. Wis saiki seneng aku, sesuk iso wae ora. Sampeyan seneng meneh ora meneh kumat-kumatan. Bengi istighfar nangis, bar isuke wis jelalatan meneh. Bar delok wong wedok wayu istighfar nangis. Lho, bar wiridan malah mlete. Lan jare Imam Ghazali wonten cerita ngeten. Beliau termasuk perawi riwayat innalil ilmi tuhyanan katuhyanil mal. Terus beliau mengkiaskan innalil ibadati ya tuhyanan katuhyanil mal. Kowe jajal lah wis. Kowe tahajud terus nganti 2 minggu. Poso terus nganti 2 minggu. Sawangane ngongkon wong terus berhak. Mergo kowe iku saleh kono ora saleh. Tapi kadang ana wong ra saleh, iku malah senengane ngitmai wong saleh mergo ngrasa nakal dadi kepengin ngitmai wong saleh. Tapi nek ngrasa saleh kok berhak ngongkon wong liya. Lho jare ibadah nggo pangeran kok saiki mbok melete-meletenan anggere wong mbok didang ditingi mbok kongkon.
Jadi makanya ibadah itu punya tuhyanan, punya keangkuhan sendiri. Ilmu juga begitu, punya keangkuhan. Misalnya kalau ngeten kula janjian mbek Ruhin, kula kecelok wong alim gurune. Nek Ruhin nyulayani aku ra ngerung nyalonno, bocah dikongkon guru kok. Tapi nek kula nyulayani Ruhin, sepurane kan ra sida, mboten napa-napa. Artinya kealiman saya ini mengesahkan aku nyulayani janji long kelakuan kok ngono. Mulane innalil ilmi tuhyanan katuhyanil mal. Ilmu itu punya keangkuhan, punya kelacutan, koyo lacute wong sing duwe duwe. Nah, itu tuh mulane wong alim-alim terus do tertutup, jarang ngongkon santrine. Kula mbek alumni ra tau ngatur-ngatur. Mergo kuwatir tuhyan. Kok nak ngatur wong ora nuruti terus tersinggung. Tapi nek dekne diaturi ra sida mok sepurane jeng yo ra sida aku lara beres. Ini kan keangkuhan. Ibadah ya sama. Jajal kowe nak ra khutbah kan biasa turu. Jajal kowe sing khotib. Gak ngregani wong ana khutbah turu. Lah wingi kowe pas posisi mustama ya kok turu. Kelakuan kok ngono. Nah, makanya apa innalil mali tuhyanan katuhyanil mal. Innalil ilmi tuhyanan katuhyanil mal. Mulane terus Allah supaya kawulane sing saleh-saleh ora sombong diajak, termasuk diajak sak Rasulullah mawon gak dikai otoritas memberi napa hidayah. Mau nunjukno. Lha iku ana wong disayang Nabi cara zahir Abu Thalib niku mboten mukmin. Meskipun kita sebagai orang yang mahabbah keluarga Rasulullah, kita darani Abu Thalib ku mata alal iman. Cuma cara hukum zahir dihukumi tidak napa mukmin, tapi hukum hakikat hukumnya mukmin karena dia tasdik, cuma tidak melafatkan. Padahal iman itu mujarradul tasdik. Kalau baleni malih masalah Abu Thalib bin sampean gak salah paham ya. Abu Thalib itu kan pernah bersair begini, walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairil adyan. Saterusnya terus laulal madammatu au madammatu Quraisyin. Andai kan saya tidak takut dikritik orang Quraisy, tentu saya akan ikrar karena Muhammad itu Rasulullah. Terus ulama khilaf, apakah iman itu wajib melafatkan dua syahadat? Apa dua syahadat ini hanya untuk al-ijra' lil ahkam ad-dunya? Iya. Kalau iman mujarradut tasdik, orang enggak melafatkan syahadat pun kalau hatinya tasdik ya jenenge iman. Cuma karena dia enggak melafatkan syahadat secara zahir kita perlakukan sebagai orang kafir. Artinya kalau mati ya dikubur di makamnya non muslim. Paham ya? Jadi pelafatan syahadat itu hanya untuk menjalankan hukum duniawi. Juga sebaliknya orang munafik hatinya kan tidak iman, tapi dia melafatkan dua syahadat. Berarti kalau mati ya kita pendem, kita sholati, tapi hakikat dia indah tidak mukmin. Nah, ini sudah masalah-masalah yang butuh detail ya. Tapi saya baca di kitab-kitab memang seperti itu. Tapi kita ngomong saja secara zahir Abu Thalib itu tidak mukmin. Sing dadi asbabun nuzul ayat innaka la tahdi man ahbabta. Tapi Wahsy sing digedingi Nabi mergo ngapunduti Said Hamzah menjadi mukmin. Terus ana ayat laisa laka minal amri napa saipun. Iku ora urusan Muhammad. Soal wong tak kei tobat utawa tak siksa. Mulane kula suwun sing seneng kula sing ngaji kula aja kulino men vonis-vonis. Kena ora cocok wong wis biasa miso wae jancuk kakeane iku luwih ringan dah. Wis penting gak dadi udun. Timbang ngecap-ngecap iki kafir iki gak usah. Kok nek miso kan wis biasa. Siji koyo ora nabi wae ya pantes wae. Nomor loro kita ya dadi wong belah wae pisah-pisah. Teng daerah pulau Panturan niku miso niku mboten ep. Karo kancane akrab ora tau ketemu kakeane lagi ketok. Dadi kok wiridan. Lah wong kok sampe kancane akrab ora tau ketemu misan kakeane lagi apa? Gitu. Sing lha urip takon iki aja. Apa meneh daerah Jawa Timur. Malah parah meneh. Ketemu kancane takon anak piro? Wis ora usum takon anak piro. Saiki takon bojomu piro. Padha kajine padha kiyaine. Itu kan cangkem-cangkem ngeten iki kan kultur mawon apa? Napa kultur mawon? Dadi wong belah iku miso iku gak bukti gedeng, pancen wis wiridane ngoten iku. Itu kan tapi nak ngecap ini terkait agama. Nah saiki biasa wong ngecap wong bid'ah iku nentang Kanjeng Nabi. Sing niat nentang Kanjeng Nabi iku sapa? Cingkrang niat ya ora ono niat nentang, ya ora roh wae. Jadi jarang perilaku orang mukmin itu diniati tentang napa? Kanjeng Nabi. Nak salah ya salah wae diakoni. Rabbana dzalamna napa? Anfusana. Jadi kalau balik ini malah ya. Jadi sing darani kalimat wa niku kondok dari pangeran. Utawa ilmune pangeran sing al-muhit sing liputi kabeh mulai langit bumi digawe nganti ila yaumil kiamah nganti ila la nihayatallah iki sakwise kiamat. Misale wong ning neraka iku Allah ya roh datane. Kapan niku dintas ana sing ra dintas ana sing lawas-lawas. Lha iku umpama maklumate Allah iku ditulis nganggo segara dadi pitu dadi mangsi iku manafidat kalimat. Ya dadi aniki wis amalane terus
Wonten wiridan wa kados sing kula ulangno sampean alhamdulillahi mil almizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa sinatal aras. Terus Kanjeng Nabi ngendikan subhanallah bihamdi adada wa khalqihi. Misale Allah itu maha suci sejumlah makhluk yang dia ciptakan. Wa ridha nafsihi. Kenapa ada adada khalqih? Misalnya begini. Orang itu mesti ngeluh, kena apa sih ning donya kok ana tumo misalnya. Ana ketombe misalnya. Umpama ora ana ketombe kan penak. Tapi saiki Allah nggih ketombe ngrezekeni wong pira, ana pabrik sampo nampung karyawan pira wae. Ana artis wayu ngiklanno sampo yo dadi dhuwit. Ribuan karyawan bekerja napa? Sampo. Toko-toko jual sampo. Iku mau barokah Allah gawe ketombe. Barokah ora gawe ketombe. Barokah ora usah takok pangeran nak gawe mesti akeh gunane. Yo wis ngono. Terus kowe luwih seneng sumur timbang WC ora iso. Sumur nggon bersih. Tapi cara ngono anggar gede sumure gede pecerene. Lah misale ana sumur ana peceren terus yo oleh nganggo. Tapi nek peceren wajib mbok gedhinge terus kabeh adus peceren mergo ana hikmah. Ya ora usah ngono. Tapi nek ana sumur aja kok anti peceren. Lah sisane mbok buak ning endi. Nah, kira-kira perjalanan hak ambek batil itu di mata Allah seperti itu. Yo ora usah mbok jero-jerono. Nek takoki sumur piye? Suci. Peceren piye? Hukume najis. Nek ono najis ora usah ono barang najis, terus ora usah peceren. Kowe iso jawab pertanyaanku. Ya iku latihan ilmu hakikat. Tapi kan hakikat terus ya sarap. Gendeng. Ya biasa wae takoki. Peceren hukume piye? Najis. Nah, najis piye wajib diduwi, masuk ape turun ning peceren. Tapi takoki peceren penting ta ora ya penting, sumur kok ora ono. Peceren. Lah terus piye? Ya piye? Mulai dhisik ya mulai kok jero-jero. Seneng kok takok sing ora penting. Nah, kula niku lah maklumate pangeran ngoten. Mulane kados madzhab ahli sunnah wal jamaah iku kabeh ning donya iku kersane Allah. Kira usah takok kena apa Allah gawe maksiat. Pangeran kok mbok takoki. Yes kok ora usah mbok takoki. Kowe tangkeman iku wis nglama. Takok tok iku wis nglama. Pangeran kok mbok takoki. Mane kadang pangeran ngendikan la yusalu amma yafalu wa hum napa yusalu. Ya contoh paling gampang ya, dan kula nyontokno berkali-kali. Ini karena urusan iman ya. Sampeyan harus seperti saya dalam hal iman karena ini yang ada sanadnya. Saya punya rumah. Saya punya rumah. Kemudian di rumah itu saya desain ruang tamu. Ada sofa, ada AC. Paribasane ana telek cecek ceblok tak resi karena ini ruang tamu. Semuanya steril bagus. Terus di belakang saya bikin MCK, ada macam-macam. Yo ngising ning kono, nguyah ning kono, nek ana klambi kotor bak yo ning kono. Ya sudah nasibnya dia ya sambat tenan, podo-podo tanah. Ya Allah nasibnya tanah ning arep disaponi terus nasib kami tinggu buak-buakan taek WC macam-macam. Oke, itu yang punya saya. Terus suwe-suwe kamar tamu iku mlete. Oh, mulya aku diresiki terus. Kowe iku apa? Terus aku sing di omah ngrubah. Dhisik omahku madhep ngalor tak rubah madhep ngidul. Sing WC tak dadekno ruang tamu. Sing ruang tamu tak dadekno. Aku dolim to ora nguwekku. Gak jawab, aku dolim to omahku dhewe. Mboten. Lah kira-kira seperti itu Allah ya fa'alu mayasa. Sing saleh didadekno dolim ning akhir hayate, sing dolim didadekno saleh ning akhir hayate. Mulane berhubung kita tidak yang menciptakan, kita mau karep tok kepengin husnul khotimah. Tapi ra iso nentokno. Mulane kon donga ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dini. Kira iso ngandalno saleh. Salehmu modal opo? Mulane latihan ikhlas. Mulane kula mulang ya mulang ae rek kon ngatur sampean rawani kula. Iso wae sampean luwih mulya timbang aku. Meskipun kemungkinannya bono boras pokoknya ngono. Gue beten-beten ben kula ra ujub iso wae sampean luwih afdal timbang aku. Wis ngono ben ra ujub. Contoh ning ati kula yo tenan ta ora. Wis pokoke gue ngilangi ujub iku fala tuzaku anfusakum wa a'lamu bimanit taqwa. Wong ra usah sok suci sok bersih Allah piyambak sing paling pirsa ndi sing paling takwa. Makanya kalau bolak-balik cerita ada wali itu sholat di saf awal terus. Kalau kita ditanya saf paling baik saf mana? Ya saf awal. Ketika si wali tadi merasa jadi wali karena selalu sholat di saf awal, mbek pangeran dijawab, sing dadi wali meneh ku ana sing ning saf paling guri. Nak sholat itu ning paling guri, cek ning guri pager bisa. Terus ditanya, kenapa itu jadi wali? Mergo dene takoki, kowe kok iso dadi wali nak sholat guri pager? Aku iku isin. Dosaku akeh kok sholat kok ngarep, kaya wong bersih wae. Dadi barokah tawadhu iku dekne. Tapi itu tiru loh. Nah, kowe tau takoki cara syariat saf paling abdul ya paling ngarep. Tapi nak takok, cek pede nek kok ora didosa wae sowan kok ngarep. Karena kok guri kok faktari salat imamin redeg nek kowe perkara iku. Kena ngalim kesunatane salat kok guri mergo imame mari runtusan. Paham ya niku fitnah hukume niku. Jadi tidak mesti. Abu Yazid Al-Bustami wak terkenal sampai wong Jawa kayak jenenge Bustami. Itu dia tuh tahajud terus. Sampai dia itu merasa orang paling top.
Terus mbek pangeran dielingno, hatif itu swara tanpa rupa. Ini ada di kitab Al-Fawaid Al-Mukhtarah karangan Habib Zain bin Smith yang disadur Habib Ali Hasan Baharun. Akhirnya Abu Yazid Al-Bustami iki kena mbok tiru. Kula lah nggih niru niki, tapi gak janut kula. Tapi ana tabire. Ya Abu Yazid, kowe salat aku terus iku perkara wedi aku. Dadi aku mbok anggap apa? Saking wedimu tak siksa terus salat terus istighfar terus. Lah sing Abdul koyo kula sinten yo sing turu iku. Kok saged? Ndekne nganggep aku apian, mulane ditinggal turu. Lah aku yang nganggep aku iku amen nyalah-nyalahno neliti. Mulane iki wedi aku terus salat terus. Nah iku gak nganggep aku iku apian, mulane terus ditinggal turu. Dadi kowe mbek iku padha. Lah aku makome sing iku sing gak iku. Dadi kowe aja niru aku, paham nggih? Kowe mau niru-nirunan, plagiat. Nah kula asli roh kitabe. Dadi niki ngene kula nu jarang tahajud, iku ono ilmu. Nah kowe jarang tahajud ora ono ilmu, nek ono dableke, anjen ra duwe ilmu, dablek terus ra tahajud, beda. Tak baleni malah ya aku ra tahajud ono ilmu. Nek sampean gak ono dableke terus gak tahajud. Iku kriminal iku. Jadi orang beribadah, itu misalnya ibadah terus, kadang-kadang ngerasa Allah itu kok detail, kayak polisi, kayak KPK, kayak repot. Makanya kadang ibadah yang wajib-wajib, ngiling-ngilingan Allah itu Rahman. Tapi kayak kadang-kadang ibadah sunat, enak menawa nambeli wajib sing babak belur. Tapi aja terus. Iku para wali-wali Allah ngoten niku. Nak ghalabat alaihi haibah, nak lagi eling haibah pangeran salat terus, ngibadah terus. Tapi nak eling jamalullah rafatullah ninggal ibadah sunnah. Nggo eling-elingan Allah iku apian. Mulane ana wali atfal. Dadi wali ono wali autat, wali aktop, ono wali napa? Atfal. Atfal wali sing kok cah cilik. Dadi nganggep pangeran apian koyo wong tuane, cah cilik dolanan. Gak tau mikir masa, mulai mangan. Bar klambi rusuh adus dak kok bar wis. Pokoknya ora mikir. Nek ku wali atfal, soalnya ning donya ndek ora mikir, ngono pangeran apian tak pikir bareng. Mulai dhisik sing arep donya ya pangeran, sing ngurusi donya pangeran, tak tinggal turu wong ono sing ngurusi kok repot. Iku wali atfal. Tapi kowe daftar ra iso, caci lek seneng rondo. Ra iso, kowe daftar wali atfal ra iso, caci lek seneng duwe. Jadi kena wali atfal tenan syaratnya aja seneng rondo, aja seneng duwe, aja seneng pangkat. Terus manjat tok mbek pangeran. Wong caci lek. Tapi kowe daftar wali atfal ra iso. Caci lek jelalatan. Ora wong ayu kan ra wae caci lek kok wong ayu. Ra iso. Apa daftar wali autat patoke bumi. Iku sak kedepane ra tau eling liyane Allah. Lah bara mlebu. Wali aktab, wali kutub syaratnya hafal Quran, hafal hadis, mujtahid, ra tau mangan riba, wis ra mlebu meneh. Mlebu apa? Wis ora usah daftar, wis ora usah daftar wis. Pokoke mlebu swarga bi fadlillah, wis pokoke mlebu swarga bi fadlillah. Aman ya, apa? Jadi kalau suwon pokoke latihan, dadi ilmune Quran iku benten mbek ilmune manusa. Dadi nek cara Quran, wong iku ora nyulayani janji iku mergo kuwasa. Tapi nak manusa kepengin nepati wae kadang ra kuwasa dadine ora tepat. Dieling-eling. Dadi Allah niku mengenai jari Imam Ghazali, tita ini fa'il ning gone Quran. Misalnya isnadul ilmi ilal khalqi mau ala ya'lamu man khalaqa. Ana ta ora ngerti sapa man wong khalaqa. Dadi sing marai ngerti iku kowe sing gawe. Saiki kowe gawe desain bangunan wis tingkat 5 lah. Ngisor mbok tanam misalnya pralon, mbok tanam ini apa sirkulasi udara. Saiki kowe ora roh wae jek roh wong kowe sing gawe. Padahal mripatem wis ora roh. Tapi kita tetap roh. Nah di gedung ini pralonnya di sini, yang saluran air di sini. Padahal mata kamu sudah tidak tahu, tapi kamu masih tahu karena Anda yang menciptakan. Saiki Allah sing gawe jantungem, sing gawe nafasem, sing gawe oksigen, tentu Allah tahu terus karena yang membuat. Nah kita kan pemakai tapi tidak pembuat. Nah, bagaimana mungkin ilmu Allah Taala yang seluas itu kemudian bisa cukup ditulis mafil ardi min sajaratin apa akla. Mau ditulis tetap manafidat kalimatu. Pun kula terusno. Ma khalqukum inna wa satuna wa azizun dat sing menangan layu sisi orang apesno ing apa pasyaun perkara hakimun dat sing bijak. Layak rujuk ora bakal metu apa pasyaun perkara an ilmihi sang ilmu ta'ala wa hikmatilan hikmah Allah Ta'ala. Ma khalqukum wala ba'tsukum illa kanafsi wahidah. Ma khalqukum ora ana utawi gawe sira kabeh wala ba'tsukum lan ora ana utawi nangekno sira kabeh sangka kubur, ora ana kabeh iku illa kanafsin kecuali padha karo Allah mau nangekno awak-awakan wahidatin kang siji. Apa gawe wong sak donya iku padha karo gawe wong siji. Gawe wong siji mek wong sak donya ya padha wae.
Khalqa apane penciptaane wa ba'dalan kebangkitane. Mergo li annahu karo sak temne khalqu iku mau bi kalimatikun kelawan kalimat kun ya fayakunu mongko ana apa ikilah kabeh. Kabeh sing dikersakno Allah dadi. Dadi ora ana bedane wong gawe donya tikel 7 cek tikel 2 cek mok sitok-tok kabeh kalimatikun ngene apa fayakun. Dadi kowe ora iso terus mikir apa gawe wong ribuan nak luwih kangilan timbang gawe wong sitok ora kowe. Lah pangeran yo padha mak. Malah kalau menurut saya begini ya, teori gampangnya begini kalau latih, sampai tak latih caranya iman yang benar ya. Ya harus dilatih, memang iman yang benar itu harus dilatih. Sama saya kita bedai. Manusa kabeh sebenarnya kita kan mukmin ya, tentu kita mukmin ya. Mukmin itu maknanya yo iman yang kekuasaan Allah. Senajan to kita semua ora mesti mlebu swarga. Gak penting mlebu swarga. Sementing mukmin sih. Mlebu swarga itu gampang, fadhole pangeran. Dadi ora perlu mbok siapno ngamal sing napa? Serius, gampang bu swarga gampang, fadhole pangeran. Karo dene mbah-mbahmu sing swarga Nabi Adam. Mau paling gampang bu swarga gampang. Tapi mukmin itu ini latihannya sahabat Abdul bin Mas'ud. Yang penting kamu iman dulu. Misalnya sampean saya kita bedai. Manusia semua itu nanti kan dibangkitkan di mahsyar. Itu berapa miliar kira-kira? Anggap saja 1 miliar. Oke, 1 miliar dibangkitkan lagi. Itu gampang nggak bagi Allah? Kan gampang. Saya tuh berkali-kali istikharah. Nak cara aku podo-podo kangelan pangeran pas gawe Nabi Adam. Umpama pangeran kangelan podo-podo kangelan pas gawe Nabi Adam. Bayangkan Nabi Adam itu satu manusia, di situ ada embrio atau ada sperma yang nanti itu bisa digandakan sampai sekian miliar ditaruh di satu orang, yaitu yang bernama siapa? Adam. Lo angel gak desain orang yang nanti jadi indukan sekian miliar orang yang akan datang kemu dia niku luwe angel. Iku apa? Iso. Dadi koyo kowe kabeh iki dhisik yo ana ning manine Nabi Adam. Terus digawe sak cadangane. Lho kok angel lho piye? Iku apa iso? Mulane delok kudrat Allah taala iku delok ning manusa balil insanu ala nafsihi basira. Sebagian wa fi anfusikum afala tubsirun. Coba kita yang seorang bapak saja sok ben turunane Ruhin piro? Padahal dia ora kepengin ngerti-ngerti turunane akeh. Mergo di geger kita, napa dhuwur apa? Di punggung kita ini ada sperma turunan kita ila yaumil. Iku wis digawe saiki mbek pangeran. Lha iku gadakno niku terus piye? Wis ditakok saiki. Terus ngature iku piye supaya ora kering, ora gabuk. Ada yang dihentikan yaiku misalnya akim, berarti dihentikan di situ. Wa ya'alu mayyasa'un apa? Akim. Sekarang populasi manusia seluruh dunia itu kan indukannya dulu Nabi Adam. Berarti semua spermane semua bahannya itu ditampung ning sinten? Nabi Adam. Wah, lha nek Nabi Adam digawe gagal, yo gagal kabeh wong iki. Lah mulane Allah niku wa id akhadha rabbuka mim bani napa adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa asyadahum ala anfusihim. Makanya wong ngaji be ulama ben roh. Makanya ketika sperma ini ada di Nabi Adam, Allah wis saged ngendikan Jong kowe sok ben iku dadi dzurriyyah Adam. Kowe ngakoni gak anakku pangeran. Alastu birob bikum terus qalu bala. Iki disebut ning alam dzar. Dadi manusia di alam dzar iku wis nyekseni nak pangeran iku Allah. Bareng digawe tenan roh ramene donya kadang terus ingkar. Padahal zaman ning alam dzar niku iman. Terus kowe pun protes. Alam dzar tu khayal. Khayal piye? Manusa sing saiki ana iku tentu wujude materine wis ana zaman dititipno ning gegere sinten? Nabi Adam. Gak mungkin wujud sing saiki kok tanpa materi. Lah wujud iku dititipno sapa bapake? Bapake dititipno sapa? Bapake meneh sampai sinten Nabi Adam. Mulane ana wa id akhadha rabbuka mim bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim. Alastu bi rabbikum? Qalu bala. Jadi makanya kesaksian kita sekarang la ilaha illallah itu sakjane kesaksian yang kita pernah katakan zaman kita di biat Allah ning alam napa dzar. Ora usah takok kok saged, Gus. Ya iso wae mulane wong tau dadi wali, tau mukasafah, kok terus kowe roh. Nek roh ya saiki percaya sih, penting percaya sih, ora roh kecangkeman. Ya mungkin sekali karena wujud kita yang sekarang wujud yang kesekian kali. Mergo materi kita sudah dibikin dititipno ning sinten? Nabi sinten? Adam. Apa meneh wujude Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena beliau punya nur yang bahkan sebelum Nabi sinten ada. Nah, niku malah spesial ya, itu tentu spesial sekali sehingga
Saking spesial nur itu Nabi Adam digawe wis tawasul mbek Nur Muhammad. Tapi kita yang umum-umum saja, pasti wujud kita ini ada materinya dan materinya itu dititipkan Nabi Adam. Berarti di punggung Nabi Adam ada berapa miliar orang itu? Karena mulai Nabi Adam ila yaumil kiamah itu semua materinya dititipkan Nabi Adam. Makanya pertama Nabi Adam dibikin, iku Allah wis membeat dzurriyyahnya. Itu disebut apa? Wa id akhadha rabbuka mim bani Adam apa? Min zuhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim. Terus Allah takok, alastu bi rabbikum? Kamu ngaku enggak kalau saya Tuhan kamu? Qalu dalam pun Gusti kula ikrar. Nah, mulane terus ana riwayat nak kowe maca selawat yo fil awalin wal akhirin. Ki maca la ilaha illallah fil awalin wal akhirin. Karena semua kebaikan kita itu ya ada di zaman dulu. Lah yo mulane kudu ro, mulane terus kiai-kiai nglatih ono zaman azali, zaman kuno ni kuno cung kowe wis ditakdir ngene-ngene. Cuma tanjisi hadis pelaksanaane saiki, tapi dhisik wis ono jenenge alam soluhi qadim. Soluhi qadim gamane zaman azali. Saiki wong diskusi ngono wis ra usum, saiki wong kabeh modern, tatap masa depan, tinggalkan masa lalu. Lah nek mbok kongkon bareng lha opo masa lalu wis ketinggalan blok goblok ngono kok usah dokter ngomong ngono ya. Tatap masa depan, tinggalkan masa lalu. Masa lalu mesti ketinggalan lah apa mbok ngomong no. Wong ngomong ngono banggane ra karuan. Lah masa lalu mesti ketinggalan to. Rasa mbok kongkon ya wis tinggalan aneh-aneh. Kedeman kok ngono. Tapi ngono yo ketok pinter ngomong ngono gitu sih. Nah kula ora tertarik mbek urus. Tapi kowe yo mantuk-mantuk iki. Foto gobloke geger. Lah tatap masa depan, tinggalkan masa lalu. Masa lalu mau tinggal kongkon ninggal ora ninggal ya wis. Ketinggalan ku aneh-aneh. Tapi kok cuma melo kulung lha mbok guyon mawon. Kulo kadang engkar. Ora bakas akhirat udah arani pinter. Sebakas akhirat darani goblok koyo jare gak nyata. Gak nyata tapi serepot sama akhir. Tapi wis rame-rame donya wis ben ngono. Ben mati kabeh ngono mati ini. Terus Sidina Ali sebenarnya mati cocokan si swarga sapa. Mulai koyo sing mleten rokok pisan wah ya ber. Ana ki donga, pokoke donga teng pangeran nak ning neraka iku jejer wong kafir. Wong kafir iku kecangkeman. Nah nganti wong kafir meneng neraka terus. Niku mun hadis sahih semua tafsir. Dijengbeni ana wong mukmin dosane akeh mlebu neraka. Mlebu neraka jejer wong kafir. Wong kafir iki sik kecangkeman. Mulai ki donga muga-muga jejer wong kafir sing kecangkeman. Ma aghna angka iman. Kalau kowe jare iman kok ternyata mlebu neraka. Jebule ana gunane. Iman, pangeran gak trimo ora iso. Wong iman kok padha mek kowe kafir ra iso. La ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Tapi nek wong kafir iku gak ngenyak kan dibaro. Mane sampean jawel ki nang nyak aku lho bocah ora nang nyak. Lha iku sing disebut rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Terus wong-wong kafir sing ning neraka iku kepengin dadi muslim. Mergo muslim dosa akeh kaya apa akhire dintas mlebu swarga. Lah pas iku wong kafir kepengin dadi wong mukmin. Lah wong mukmine dintas mergo Allah tersinggung wong mukmin dipadakno wong kafir. Mulane kowe kudu jejer wong kafir sing ngenyek wong mukmin. Nah nganti wong kafire meneng ae ya Allah ora tersinggung. Mulane ndonga wong kafire kecangkeman. Kecangkeman ngomentari kowe ternyata imane merono gunane. Lah iku pas iku Allah tersinggung. Wong mukmin kok dipadakno wong napa? Kafir. Mulane terus teng hadis qudsi Allah dawuh la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kamang kadzdzaba bi. Aku ora bakal gawe wong sing ikhlas nyekseni aku pangeran tak padakno mbek wong sing gorono aku. Terus adkhiluhumul jannata bi rahmati. Pun kula terusno. Inna wa sa'tamna wa iku sami undat sing midanget yasma'u teksim midanget sapa wa ta'ala kula masmuene saben barang-barang sing iso dirungokno. Basirun turdat sing mirsani yubsiru tegese mirsani sapa wa ta'ala kula mubsorin ing sekabehane barang sing iso dipirsani. La yasghuluhu ora sing maca la yusiluhu sami. Ora nyibuno ing apa-apa seun perkara ansen sange perkara liya. Alam tarono tarangan-angan sira tak alam nek sira ngerti sira ya mukhotoban sapa wae sing kena dihitobi. Anna wa ing satu wa ta'ala yuliju mlebokno sapa wa ta'ala idkhilu sing mlebokno sapa wa ta'ala alaila ing bengi finahar ing dalem wektu rino. Wa yujulan mlebokno sapa wa ta'ala anhara ing rino yudkhiluhu sing mlebokno sapa wa ing nar fil lail. Fa itu mongko dadi tambah pukulan saben-saben suci min huma sanging laili lan nahar bima kelan perkara nakaso kang dadi kurang apa mam nal akhiri sanging liya. Kados sakniki ini kan wektune bu. Sakniki rino bengi suwe iki, sing sakniki. Suwe rino ya kata. Sakniki kan mundur sedanten. Pokoknya angger rinane suwi berarti bengine dikurangi. Angger bengine ku suwi berarti rinane dikurangi. Tapi neng beberapa daerah nggih wonten sing rino nganti 3 wulan. Kados teng Denmark itu ada masa rino iku 3 wulan. Nak teng kene kutub
berbulan-bulan malam. Roh srengenge wis taun ping pira. Lah itu kabeh wis kersane Allah wis diatur sedemikian rupa. Wa sakhara lan ngatur sapa wa taala asamsa ing srengenge wal qamara lan rembulan. Kulun te saben-saben suci minhuma minas samsi wal qamari ya jri kulo mako apa kulun fi falaki ing dalam garis edare kulin ila ajalin tumeka maring batas musaman kang dintentono. Wa ta'ala jalul musama yaumul kiamat dina kiamat. Wa anna wa lan satuna wa ta'ala bimakan perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh khabirun dat sing pirsa. Kena apa dzalika bi anna wa huwal haq. Dzalika te mengkon-mengkon kabeh dzalikal mazkur. Tegese te mengkon-mengkon barang kang kasebut iku mergo bi anna wa lan satuna wa ta'ala wa ya wa iku al haqu dat sing nyata. Asabitu tegese zat sing bener-bener wujud, sing bener-bener nyata. Wa anna lan satuna perkara yatuna kang ngajak kang nyembah sapa ngakeh utawa tatuna bil ya iklan ya wa ta'ilan tak tatuna. Ya buduna tegese nyembah sapa ngakeh min duni sang liyane Allah iku al batil barang sing batil. Manane batil tegese azailu tegese barang sing ilang. Barang-barang liyane Allah Ta'ala sing mbok duk-dukno mesti ilang. Maksudnya berhala-berhala niku utawa sesembahan liyane Allah mesti ilang. Ilang manane ra ono gunane. Wa nawalan satuna wa ta'ala wa ya Allah wa alaliyu dat sing agung. Ala khalqi ing atase ngalahno makhluk Allah bil qahri lan maksa. Wong mlete kaya apa ya mati, mlete kaya apa ya lara. Mergo Allah iku sing ali dat sing iso maksa kawulane kalah mbek dhaife. Al kabiru to dat sing agung ya lazimu tikse dat sing agung. Alam tarono torangan-angan sira anal fulka sak temene prau. Semulane jog ngaji kula jenengan kudu iman nggih ibadah paling apik ku mikir. Mergo Quran sering ngendikan alam ta'lam alam taro nggih napa alam ta'lam alam taro. Ana to kowe iku ora mikir. Mari kados wingi kowe maca la ilaha illallah ping 1000 ambek maca ping pindho tapi ngerti maknane ya dhuwur ping pindho sing roh maknane. Piye-piye tentang kalimatul haq itu dikawiti ayat fa'lam nggih fa'lam ngerti yo sira. Yo ngerti kados wingi sing kula terangno kowe iku ngerti swarga digawe mergo bagi sing menerima la ilaha illallah. Neraka digawe kanggo sing anti la ilaha illallah. Donya digawe wong iku yakhluqu af'ala nafsi. Wong iku iso gawe prilakune dhewe. Tapi nek cara ahli sunnah wong iku kabeh dipeksa pangeran. Akhirnya Zamasari niku alasane Zamasari nak wong iku kabeh terserah Allah berarti maksiat yo terserah Allah. Nak ngono Allah nyiksa maksiat iku dolim mung kersa-kersane dhewe disiksa-siksa dhewe. Pikirane Zamasari ngoten. Suwe-suwe niku masyhur ana anake wong alim ya rada bulet tapi bulete wong alim. Singkat cerita anake dirabekno mbek Zamasari. Wayu anake Zamasari seneng entuk wong ayu. Bareng malam pengantin berjima wis pokoke asik bar bulan madu. Bojone muni ngene, "Mas enak Mas." "Ya enak." "Ijek kepengin." "Ya ijek kepengin wong enak." "Ayo Mas baleni." "Mas ora iso." Jare wong iso nekan nglakoni karepe dhewe. Terus Imam Zamasari nak ngono wong karep ora mesti iso nglakoni. Terus tobat. Dadi wong ayu iso nobatno wong alim. Lah ngono kok ngenteni ra kelar baleni. Paham Imam Zamasari ku tobat iku perkara kelon ra iso baleni. Wong alim ngono ngarang kitab kasyaf iku kalah ya mbek wong ayu. Mulane wis wis ora usah engkar wis biasa wae kalah mbek wong ayu. Wis bocah elek kok kalah lha iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalah mbek wong ayu wis kunane kuno. Zamasari sapa sing ora roh tafsir napa? Zamasari kabeh tafsir napa kitab napa? Kasyaf karangan sinten? Imam Zamasari. Tapi pincang dene. Ketukaran mbek ulama ada di Muhammad. Mulane Abdul Jibril. Musuh debat iku wali. Oh bocah kok elek ngono. Pincang kowe. Lha maksudnya untuk ngomong pincang ngono gen ora kritik kowe gak mung pincang. Lah terus ngare gak trimo lah maksud terus cara kowe ku piye? Lah iya tetep Abdul Nabi Muhammad. Lah kok iso piye wong Jibril sifate kerene ngono. Lah iya wong kerene ngono wae trimo dadi utusan. Mau kon ngurusi Nabi Muhammad. Saiki utusan mek sing diurusi ku keren di. Meneng terus sinten? Zamasari. Lah iya Jibril kerene ngono iku trimo ku. Utusan orang maksud, sing maksud itu Kanjeng Nabi. Mikir iya, mlane cara pikirane ahli sunnah iku justru Jibril disifati ngono nunjukno kerene Kanjeng Nabi wong utusane wae sing ngurusi wae panitiane lah kemarin cara sangkem elek. Panitiane wis sekeren itu. Mlane ngaji, enggak ngaji terus kowe dadi koyo Zamasari. Tobaté ngenteni kelon ra iso baleni wae. Dari tenan teng kitab-kitab tobat zaman saat itu bantah-bantahan itu ramandi perkara dekne berkeyakinan annal abda yakhluqu af'alan apa nafsi. Kala iku mergo kelon enak wong ayu. Bareng wis seneng Mas seneng. Kepengin wali yo kepengin. Ayo le Mas jare wong iso nentokno kepinginane. Ayo baleni wis ora iso ora kuat. Jare anggere wong iso nglakoni karepe wah asem jebule digambar coba akhire tobat den. Dadi tobatno wong ayu ora. Ya berarti alam taro itu jenenge apa? Alam taro, alam taklam wong ben mikir. Dadi wa khuliqal insanu dhaifa. Kuwi iso iman nek sause napa?
Sakwise napa? Mikir. Mulane kata teng Quran alam taro alam napa? Ta'lam. Makanya kula suwun nggih iman pokoke sampean iman nggih kabeh ning dunya kersane Allah. Tapi Allah ngutus gedeng maksiat, ya kita gedeng maksiat. Piye Allah ngutus gedeng napa? Maksiat. Tapi kowe kudu yakin nek maksiat ya kersane Allah. Lah terus logikane piye? Lah kowe kadang takok logika. Kowe iku sapa kakean takok. Ngger mangan kok wis. Iku tugale kula ditogo iki kisah nyata kanca kula SD. Ngger kok nyapu wong tuane ra gelem. Mak kok nyapu barang kok ya rusuh meneh. Iku tugale ngene. Lah nek kowe nuruti protes ngono. Lah kowe adek mangan kok ya dadi taek. Ora usah mangan ben ora usah ngising. Apa gunane mangan akhire dadi taek. Kowe ora takok ngono. Paham? Nak kepentingan dhewe ora tau kecangkeman bareng hukum tauhid ada kecangkeman. Oh banyak jatahan rokok. Mulane dari kajian Nabi, dawuh Nabi innama ahlakal ladzina min qablikum mergo kasratu masaidim. Di antara penyebab mlebu neraka kakean apa? Takok. Mulane bener sampean ngaji rasa takok. Takok malah neraka. Kok kadang takok iku wis bulet. Agama ini mau diprotes. Tapi nak takoke mergo ora roh ya ora apa-apa. Tapi bangkune wis do keturunan go jalalen ra roh. Ngalor ngidul go jalalen. Tapi kalau kandhani nggih takok itu seringnya itu menohok. Masyhur itu kan ada ulama Mu'tazilah debat sama ulama ahli sunnah. Ini tak dudono ceritane. Ini ada di kitab Ummul Barohin juga ada di kitab Jami Usulil Auliya yang dipakai ngaji Habib Lutfi. Habib Lutfi kalau ngaji itu kan master kitabnya kan apa? Jami Usulil apa? Auliya. Saya punya kitab itu dan sering saya pelajari. Itu kitab Qadiriyah apa Naksabandiyah apa? Khalidiyah itu masternya itu namanya kitab apa? Jami'u Usulil Auliya. Itu ada perdebatan begini, kata ulama Mu'tazilah. Jika maksiat itu kehendaknya Allah, maka berarti Allah itu zalim karena menyiksa sesuatu yang kehendaknya sendiri. Terus dari ulama ahli sunnah gak jawab. Nak maksiat itu ora kersane Allah dan kemudian terjadi banyak di alam raya ini. Idzan yaqa'u fi mulkihi ma la yuridu. Berarti di alam raya ini banyak terjadi hal yang di luar kendali Allah. Nak Allah jadi raja ora sempurna karena terjadi di alam raya sesuatu yang di luar kendalinya. Lagi pula maksiat lebih banyak ketimbang taat. Berarti setan skornya lebih baik karena menang terus jadi Mu'tazilah pokoknya ngono, jadi ahli sunnah ya pokoknya ngono lah pokok-pokokan. Nah, terus ahli sunnah tanya gini, kalau kenyataan maksiat itu banyak di dunia, kemudian apakah Allah tersiksa karena melihat maksiat itu? Jadi Mu'tazilah ya tidak tersiksa karena Allah itu mampu menyiksa mereka. Terus lalu Allah melihat maksiat banyak itu terpaksa apa enggak? Apa muni terpaksa Allah kok terpaksa, apa muni ora-ora. Bingung akhirnya Mu'tazilah. Nah seperti itu tidak usah ditanyakan kata Imam Ghazali ning bab Kitabul Qada wal Qadar. Kamu pokoknya sementing gedeng zina, gedeng maling, gedeng copet. Ya wis tetep gedeng banyak maksiat kon gedengi pangeran. Tapi kira usah komentar. Nah iku ora kersane pangeran. Nak kowe ora paham, yo nganggo analogi kados kula contohno. Kowe nak gawe sumur iku saiki gawe peceren gak? Jawab bae. Kowe nak gawe sumur iku gawe buangan peceren to ora? Gawe sing gawe sapa? Kowe. Terus kowe darani mandane anak emcung peceran berhubung sing gawe aku ya kowe turu ning kono ora apa-apa. Kowe sarap ta ora mending niku. Enggak jawab apa ben sitok-sitok ben tok marah. Harap kan tetep kowe ngomong coba aja nek parak-parak peceran najis. Apa terus bapak peceran gaweanmu terus gak apa-apa cong ning peceran iku ya gaweane bapak. Lah ya paling gak kowe paham secara analogi ngono. Maksiat ya kersane Allah, tapi Allah berhak ngatur donya aja parek-parek. Maksiat, ngono paham? Lu paham tenan to? Lah mulane iman khairihi wa syarrihi minallah. Dari wong kudu ngaji ben ngerti. Ojo koyo Zamakhsyari tobat ngenteni wong ayu. Tapi untung dekne lah. Kelem kan gitu tobat nang wong. Wah, yo anak kiai bisa. Tapi bapake pancen jarak. Paling Zamakhsyari ra iso baleni itu sing. Dirabekno anake gelem Zamakhsyari. Tapi yo akhire wong alim kondang iso gledek kalah mbek wong ayu ngono. Padahal sapa sing ora roh kitab sinten? Zamakhsyari. Ning dunia tafsir itu keren kitab napa? Kasyaf napa? Kasyaf. Maknane kasifun sing buka. Nah, kasyaf banget buka ya. Jadi ini promosane kitabe Kasyaf. Kitab sing banget iso membuka semua tabir ning Quran. Keren kan? Jadi sambil wong yo percaya mek kitab napa? Kasyaf. Lha kok kalah mbek wong ayu ngono ae. Kon baleni ra iso. Jadi ahli sunnah kepeksa dene. Iku dene tau di pikiran dipasutno terus ning jeding tiba terus pincang. Mulane Zamakhsyari iku pincang gara-gara dipasutno wali. Mergo dekne tahu kepikiran nak Jibril ku afdhalu min Muhammad. Mergo Allah nyifati Jibril apa? Innahu laqaulu rasulin karim dzi quwwatin indadil arsy makin. Ini cek mutain tamma di mana-mana orang tuh takut Jibril. Berhubung sifati Jibril luwih keren terus dekne di pikiran
luwih afdal timbang Kanjeng Nabi. Terus dielingno mbek ulama, kowe nak ngaji aja ngono carane. Wong kerene ngono wae trimo. Utusan bocah kok ngono. Menang dene. Terus dipasutno. Pas tiba dene pincang terus untuk kado ulama liya kok ndongakno. Moncen adone iki pincang. Wong kok ngono. Terus dadi ya ono. Ya tapi ulama ke cuma melok padha ulama semua ben ngono. Inna fi dzalika alam tarono to ora ngerti sira annal fulka ing satemene prau ai sufun antek se prau iku tajri kula mako apa fulki fil bahri bini matillah lan nikmati Allah liruya supaya merono sapa wa taala kum ing sira kabeh ya mukhatabin wong sing dikhotib kabeh bidalika lan mengkono-kono kabeh min ayati sing boro ayati Allah saiki ana prau kapal gedhi-gedhi kok iso terapung ning gone segara kabeh iku bukti kekuasaane Allah soal manusa mikir iso terapung mergo ngene ya manusa iso ngono ya kersane Allah materi yang dipakai juga kabeh ciptaane Allah. Jadi soal manusa duwe teori harus pelampung, kalau pelampung enggak bisa ini karena air lebih berat ketimbang ini, iku ilmu kabeh ya kersane Allah. Materi yang ada di pelampung juga ciptaane Allah. Manusa ora mau kecangkeman ngomong ngono ae. Ada ra iman terus karepmu piye? Wong trimo ngomong, nasi ini gunanya gini. Nak mangan nasi wareg. Nak kakean mari zat gula karena nasi ngandung zat gula terus ngrasa pinter. Lah sing gawe zat gula iku ya sapa? Sing marai iku ya sapa? Kabeh kersane Allah. Inna fi dzalika satamna iku tetep ing dalam kono kabeh la ayat nyektine dadi pira-pira ayat ibaron tegese dadi pira-pira napa ibrah dadi telodo liku lisubari kedhe wong sing saben-saben sing banget sabari nyabari an ma'asillah ngeduwi sangka maksiat wa sabar ngeduwi maksiat Allah syukur entur akeh syukure li nikmati maring nikmati Allah taala wa idza khasyahum lan alikane ngrungkepi ku mengebom hum ing wong akeh alat tegese ngrungkepi al kufara ing kufar apa maujun gelombang sing gelombang mau kadzulali kaya gunung-gunung sing gedhi. Misalnya kal jibali kaya dene gunung allati kang tuzilu kang iso ngiyup-ngiyupi apa jibal man ing wong tahta kang ana ing sore jibal utawa tuzilu kang iso ngiyup-ngiyupi apa min tahtiha sami tuzilu kang den gawe yup-yupan apa min tahtiha utawi tuzilu kang iso ngiyup-ngiyupi apa jibal man ing wong tahta kang sak ngisore napa jibal ge sami nu da'au mongko padha donga padha memohon sapa ngakeh Allah ing Allah mukhlisina kali murnakno kabeh lagu maring Allah adina ing agama ai doa tegese murnakno ing donga bi ayun jihum atau yunat jahum ya sami tengen Quran kadang falamma najahum kadang falamaan jahum berarti anja yunji najah yunatji wae Quran sering kadang napa qulillahu yunatjikum minha kadang yunjikum wae sami nih tak diae sami kadang najah kadang napa yunji bi ayun jahum gambar arep nyelapno sapa taala hum ing wong akeh layat unat tegese ora ndonga sapa wong akeh mau sertane Allah kira ing saliyane Allah. Ketika mereka dalam keterpaksaan, nyatane dongane muni ya Allah. Ora mungkin dalam keterpaksaan ning tengah laut muni ya hubal ya lata ngerti nek iku trimo watu. Tapi falamman aja mengusmansane nyelametno sapa wa taala gum ing wong akeh ilal bari maring daratan. Famin humong kawis setengah saking wong akeh muktasidun utawi wong sing nyakang. Nyakang mutawasitun tegese tengah-tengahan benal kufri wal iman. Corong Jawa nyakang, tengah-tengah. Darani kafir ora kafir, darani iman. Ya ora iman. Cara mriki nopo? Gak koyo godhog tilo ora mateng lho jenenge. Oh? Mogol ya, soalnya kafir ya ora, iman ya ora, pinter ya ora, goblok ya ora, ngel-ngel wong. Nak tua kok kaya wong pinter. Tapi bareng kon jawab pertanyaan dhewe ra iso. Jare pinter kok ora iso jawab pertanyaan dhewe. Tapi bareng iso mojokno narasumber ngrasa pinter. Oh narasumbere tak takoki ra iso jawab. Lah kowe dhewe ya ora iso kok ngaku pinter. Ya kita warai nak dadi narasumber. Kalau ana wong takok iso mojokno narasumber bangga to ora? Bangga. Wes apa narasumber tak takoki ra iso jawab. Narasumber darani goblok. Lah kowe goblok pisan ra iso jawab pertanyaan. Paham ya? Padha goblok itu ora. Iku wong mogol iku. Pinter ya ora. Goblok ya ora. Muktasidun iku wong sing tengah-tengah. Mutawasidun sing tengah-tengah benal kufri antarane kufur wal iman lan antarane napa? Iman. Wa minhum lan wis tengah sing akeh bagian utawa ana sing ijek tetep ala kufri ngatasi kekafiran iman. Wa majhadulan ora mungkiri bi ayat ing ayat-ayat kita. Wa minhum lan wis tengah sing ayat alin jauh te selamat menal mauji sanging gelombang sapa ila kullu khotarin kecuali saben-saben wong sing tukang cidra hodar nek akeh cidrane napa bodoni lho bodoni sing sering dadi watak niku jenenge apa hodar kafir entuk akeh kafire ngafirine lini amillahi maring pira-pira nikmate Allah taala ya ayuhan nasu eling-eling manusa ahli Makkah tegese ahli Makkah zaman niku Quran turun angger khitab ya ayuhan nas maknane penduduk napa Mekah lan saniki nggih sinten mawon ya ayuhan nasu eling-eling manusa niki ahli Makkah tegese maknane penduduk Mekah di konteks dulu yang kena khitab Quran tentu penduduk nama Mekah karena ya saat itu adanya penduduk Mekah tapi hakikate Quran nggih kabeh wong sak donya nggih kena khitabe napa Quran. Mulane kadang niku ngaji tafsir iku ya ora usah. Kula jeling didhawuhi Mbah Mun. Dawuh
Ngendikane Mbah Mun ngeten, hak kowe nak ngaji tafsir, ben alim aja sering ngaji tafsir. Kok tafsir kadang membatasi. Lah niku dawuhe Mbah Zubair. Kados ya ayuhan nasu kan eling-eling manusa. Imam Suyuti kuwatir manusa sapa? Tentu zaman dulu penduduk Mekah. Terus Imam Suyuti nafsiri ahlan apa? Mekah. Tapi bukan berarti khitab ini untuk penduduk Mekah, siapa saja kena khitab Quran. Jadi mulai tafsir kadang yang membatasi, tapi membatasi dengan makna konteks saat itu. Tapi hakikatnya makna seperti itu harus kita buang karena hakikat khitabnya Quran ke semua manusia ila yaumil kiamat. Jadi kudu ngerti ini. Misalnya kalau Kanjeng Nabi dikhitabi ya napa kumil laila illa qalila. Kum ngadeka sira Kanjeng Nabi. Tapi saiki Kanjeng Nabi wis wafat, angger kebaikan sing dikhitabno Nabi ya dikhitabno ning umate ila yaumil kiamat. Lah kenapa yang dikhitabi Nabi? Lho pancen sing kekasih Allah sing entuk wahyu Nabi. Mosok Allah ngendikane cung ruhin tak kandhani yo ora kenal gampangan orang Nabi ini kok. Mulane ana kok edah ge. Sampeyan tak wari ilmu tafsir ge. Khitabun lin Nabi berarti khitabun li mati. Saiki perintah tahajud. Kan wa minal laili fatahajjat bihi. Wa minal laili fatahajjat binafilatal lak asa ayat besok. Saiki sing dikongkon tahajud apa? Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi sing entuk wahyu, tentu Allah dawuhe yo ning ngarepe wong sing entuk. Wah, tapi perintah tahajud, perintah witir ya ila yaumil kiamah dan pada semua umatnya. Paham ya? Lah soal kowe ora iso protes, tapi sing didhawuhi Kanjeng Nabi Gus raku. Ya sing dadi nabi Kanjeng Nabi mesti didhawuhi Kanjeng Nabi. Lah aku sing didhawuhi aku sing dadi nabi. Bocah ora karo-karuan. Paham ya? Lu paham tenan to ora? Yo dadi ngono iku kudu dipikir. Ya dadi sing didhawuhi Nabi mergo sing kekasih ya sing dadi kekasih pangeran Kanjeng Nabi. Anak pangeran yo maksudnya ora kowe. Ya kenal kowe tapi kan yo ora perlu dawuhi kowe wong kowe ora nabi. Jadi malahnya ono kaidah apa khitabun lin nabi berarti khitabun li ummati. Mulane teng fikih-fikih kesunatane tahajud li qauli ta'ala wa minal laili fatahajjan. Kesunatane witir utawa qiyamul lail ya qumil laila illa qalila. Padahal kabeh iku sing dikhitabi Kanjeng Nabi jelas ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Tapi perintah ning nabi berarti perintah teng umat. Jadi paham numun kaidah ya kecuali ada khususiyah. Tapi selama ndak ya sama. Kados niki ya Yohanes ya ahla Makkah. Zaman itu karena yang ada penduduk napa Mekah. Tapi ki aja terus keyakinan ini sing didhawuhi Mekah tok, ora Mekah ora lho goblok. Neraka wong Quran niku napa wa ba arsalnaka illa kafatal linnas. Allah ngutus kowe iku kafatal linnas ke seluruh apa? Manusia. Itaku wa sira kabeh robbakum pangeran sira kabeh. Waksolan wa sira kabeh yauman ing dina. Layat si kang ora iso nyukupi, manane ora iso belo, yuhni tegese ora iso belo, ora iso nyemugino sapa walidin wong tuwa an waladi saking anake walid. Fi ing dalam yaum sean babar pisan. Wala mauludun lan ora iso nyukupi sapa anak, wa ya anak iku jazin misale nyukupi an walidi saking wong tuane maulud fi ing dalam yaum sean babar pisan. Manane wong kon mikir di hari mahsyar di mana wong tuwa ora iso nyafati anak, anak ora iso nyafati wong tuwa. Ya kula waca niki sing sering dadi faham-faham tertentu sing jare ora ana syafaat niku kula waca sarae nggih. Jadi gini ya. Anak dan orang tua itu kalau diputus hubungan oleh kekafiran, maka masuk ayat ini. Kula baleni malih. Sampeyan kudu percaya kula. Karena ini khas madzhab Ahlussunnah wal Jamaah. Kula baleni malih. Anak yang terputus dengan kekafiran, maka terputus hubungan syafaat mensafaati. Tapi jika tidak terputus kekafiran, maka anak iso nyafati bapak, bapak iso nyafati anak. Yang penting diikat oleh iman. Asal diikat oleh apa? Iman. Karena ayat ini itu tentang anak yang terputus oleh kekafiran. Paham ya? Tapi kalau ayat anak yang tidak terputus kekafiran, maka masuk ayat walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim min syai'. Orang iman dan kemudian oleh anak turunnya diteruskan imannya, maka anak turunnya yang surganya biasanya kelas D, kelas C nanti diikutkan surgane bapake sing kelas A. Asal dibantu oleh apa? Iman. Ya ngono nggih. Asal dibantu oleh apa? Iman. Tapi sekali ndak iman ini terputus. Dia sekali dak iman itu terputus. Misalnya gini, bapaknya alim alama, anaknya sama cowok wahab, anaknya mundur meneh mau muin, mundur meneh takrib. Terakhir anaknya ora iso apa-apa. Era generasi ketujuh nyon sawu misalnya kafir.
Anak sing iso maca takrib tok iku sampeyan swargane tetep kelas sing Fathul Wahhab. Mergo napa? Bapake iman, asal iman lho nggih. Itu surganya diikutkan bapaknya atau mbah-mbahnya. Tapi kalau ndak iman, itu langsung terputus. Paham ya? Mergo dawe pangerane Nabi Nuh kan ndonga. Ya Allah selamatkan keluarga saya. Terus Allah bilang iya. Nggih tak critani nggih. Ya Allah selamatkan keluarga saya. Allah jawab apa? Iya. Singkat cerita pas ada badai, ada banjir, Kan'an itu tenggelam. Nabi Nuh takok, "Innabni min ahli wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul hakimin." Ini gimana Gusti? Kata engkau anak saya, keluarga saya harus selamat. Ini anak saya. Anak kan keluarga inti kok tidak selamat padahal engkau janjinya pasti benar. Jawabnya pangeran bi qala ya nuhu innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu sholih. Sebagian riwayat innahu amila ghairu sholih. Tapi kita ikut qiraah apa? Innahu amalun ghairu sholih. Nuh anak mjo kafir iku minangka anak. Berarti kekafiran itu memutus apa keluarga. Tapi kalau tidak sampai kafir, misalnya bapakmu bedik rapati salat, terus saiki kowe dadi santri hafal Quran. Iku bapakmu sing ora salat iku iso mbok syafaati. Mergo dekne ijek mukmin. Paham ini penting. Dan itu jadi khas mazhabnya ahli sunnah napa? Wal jamaah. Mergo idza matabnu adam ing qata'a amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bi awaladin saleh. Ini hadis ini kan jelas menerangkan bahwa anak itu bisa mensyafaati bapaknya. Tapi ayat ini dohire tidak. Makanya kata sarehnya, kata komentatornya, yang terputus sama sekali itu kalau ada dosa kufur. Kalau nggak ada dosa kufur, maka hubungan anak dan bapak tetap dan saling mensyafaat. Ini kula waca. Fa huwa takdzirun laha minal kufri alladzi bihi tanqati'ul ansabu. Ini ayat memperingatkan kita hubungan orang tua dan anak jangan sampai terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputus dengan maksiat, pokoknya tidak sampai kafir, itu masih ada hubungan syafaat syafaati. Bukti ini Quran ngajari kita Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Kalau doa itu enggak ada gunanya, Allah enggak mungkin menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Nganti Allah ngutus anak kon ndongakno wong tuwa, berarti ana gunane. Karena Allah mustahil menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Paham ya? Dadi mulane nak ngaji sing khatam. Saiki enggak ada syafaat. Qala ta'ala la yadzi walidun. Kan waladi oleh apal Quran ayat iku tok geger kowe uduk. Ngapal ayat pirang-pirang. Ayat yang sama ada juga walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin mesti alhaqna bihim dzurriyyatahum. Jadi ayat itu kata. Jadi ini delok-delok konteks ya. Jadi ayat ini itu mirip yang terjadi Nabi Nuh dan Kan'an, yaitu hubungannya diputus oleh kekafiran. Nah itu kalau itu iya innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu sholih. No Kan'an itu sudah kafir, berarti hakikat dia sudah ada keluarga kamu karena terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputusnya tidak dengan kekafiran itu masih saling syafaat syafaati. Mergo Allah ngutus kita ndongakno wong tuwa. Nak donga ora ana gunane, berarti kowe darani Allah menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Paham ya jelas kan? Enggak diterangno ora paham-paham. Wis gumun wong-wong. Lah iya ngajine terjemah gawe fatwa. Kene sing maca tafsir sak foto-foto kaya wong awam sing ngono. Nganggo terjemah fatwa ya Allah. Untuk ayatnya jelas. Kurang apanya? Ya kowe kurang wawasan, kurang apa? Kono sing ya Allah ya ono wong pedene ngono. Terjemah jola ale. Ini jelas maknanya. Iya jelas maknanya, jelas klirune barang niku. Inna wa'da wa sak temene janjine Allah iku hakun mesti bener bil ba'si kelawan anane pas. Yen sampeyan kepero dalile kula ngene niku Sayyidina Ali pernah ditanya ayat ini terus dibantah. Kata ayat ini enggak ada syafaat. Terus Sayyidina Ali maca ayat maliz zalimina min hamimiu wala syafi'u. Sing diilangno hak syafaat itu kanggo wong dolim, kanggo wong kafir. Dadi ora kok malil muslimina ayat apa maliz zalimina min hamimiu wala syafi'u. Artinya nek wong saleh duwe hak syafaat, sing dihilangkan hak syafaat ku wong napa dolim wong kafir. Dadi ayate jelas ora kok angger wong mulane ngaji ben ngerti sekian ayat tentang syafaat. Dadi nak mulane napa sebagian ayat budi kifatkan ana ayat mana al akhilla yauma idzim ba'duhum li ba'din mesti aduun tapi illal muttaqin. Hubungan persahabatan nanti di akhirat semuanya jadi musuh. Kowe kanca mbek kanca kekafiran, kanca selingkuh, kanca narkoba, tentu nanti di akhirat saling jadi musuh. Karena gara-gara kamu saya narkoba, gara-gara kamu saya zina, tentu ini jadi musuh. Gara-gara kowe aku demenan jadi musuh. Tapi illal
takin kecuali yang takwa. Kowe ngaji aku gara-gara kowe ngaji aku ro tafsir Jalalain. Aku ngaji Mbah Mun ro Quran, aku ngaji bapak aku iso hafal Quran, aku ngaji macam-macam. Tentu yang mutakin kan hubungannya jadi baik. Mulane disebut al-akhillau yauma idzin ba'duhum li ba'din aduun illal muttaqin. Nak ngono nak mutakin berarti saling menopang nganti ning akhirat. Nak ngono sing dihilangkan hak syafaat itu orang-orang kafir atau orang-orang sing mitra nakali. Jadi misalnya Raiso, misalnya Zaid mbek Sri tahu zino, tentu gara-gara zino Sri gelem, Zaid gelem. Nanti ini nggak bisa saling mensyafaati ini karena konco selingkuh. Tapi kalau Zaid tobat terus kenal wali, terus walinya nyafaati ya oleh ini kan nggak mitra selingkuhane. Malah mitra sing ngangkat ini tobat. Paham ya? Jadi ben sampean ngerti duduk perkara ini mana yang dinafikan syafaatnya, mana yang ditetapkan hak napa syafaatnya. Aja kok terus ingkar syafaat, gak ono dalile. Kowe ora roh ora ono, bocah ora ono ora roh kok dipadakno. Gak ada dalilnya syafaat. Kowe ora roh ora ono. Wong karuan istisnae al akhilla yauma idzin ba'duhum li ba'din aduun illal muttaqin kecuali mereka yang takwa. Terus ayat ini apa malidz zalimina min hamimi wala syafi'u. Berarti yang dihilangkan itu bagi yang bagi yang soleh enggak dihilang. Sama anak sing dungane didengar Allah ya awaladin sholihin yatula. Lah ora soleh terus donga bengak-bengok. Dadi nah saiki zaman akhir sing digedhekno dongane saleh ora ono ya repot. Dadi dawuh Kanjeng Nabi saleh sik lagi dongano. Ora kok dongano sik ora usah saleh sembrono. Inna wa ta'ala sak temne janjine wa ta'ala ku hakun hak bil ba'si lan anane ba'as. Fala tahurranna moko aja sampe nipu kum ing sira kabeh apa hayatud dunya penguripan dunya. Nipu kowe anil islami sampe ngalahno Islam. Jogeman gara-gara kehidupan dunya terus kowe ngalahno Islam. Misalnya zaman saiki Swiss itu negara makmur, Amerika makmur padahal kafir. Sing Syria negara Islam kok kocar-kacir. Berarti apik kafir goblok wong barang donya wae kok ngalahno barang sing anti barang donya wae kok ngalahno disiplin aku ora usah ngono. Syria rusak kaya apa Islam ngremati Islam jek swarga. Kaya apa apike negara kafir selawase sampean amati mlebu neraka. Ngono dunya sedelok wae kok mbok gaekno pertimbangan. Barang sedelok wae kok mbok dadekno napa pertimbangan. Wala yurana lan sampai nipu kang isra kabeh billahi ing dalem Allah, ai fi khilmihi ing dalem apiane Allah, wa imhali lan oleh ngekeki wektu Allah. Apa al-ghurur setan sing tukang nipu ai setan tegese setan. Jangan karena Allah tidak menyiksa kita karena maksiat, lalu kamu maksiat terus karena tertipu kasih sayangnya Allah sing gak langsung nyiksa. Aja geman ngono. Berarti kamu tertipu oleh sifat khilme Allah, sifat apiane Allah ya jogeman ngono. Jadi jangan sampai kita ini maksiat karena tertipu napa sifat khilime Allah disebut wala yahurrannakum billahil ghurur. Atas LGBT saniki kan ngoten. LGBT saniki yang percaya guys saat tadi diskusi di UI sama teman-teman LGBT yang gay, yang lesbian itu ketika diancam kiai-kiai bahwa dulu orang gay itu disiksa kayak Nabi Lut. Mereka santai saja. Nyatanya sampai sekarang puluhan tahun enggak ada apa? Enggak ada siksa. Itu berarti tertipu oleh sifat khilmnya Allah. Ngeten aku terangno nggih. Barang maksiat tetap maksiat termasuk gay lesbian. Cuma khusus umat Kanjeng Nabi itu di hadis sahih diterangkan. Di antara keistimewaan Rasulullah adalah umatnya tidak langsung disiksa ketika maksiat kayak umat-umat Nabi dulu ketika maksiat langsung disiksa. Jadi keliru, perbandingan itu keliru. Memang kita ini umat yang spesial. Nak maksiat bengi dinteni tobat rino, nak rino dinteni bengi. Nganti kowe ora kena dinteni lha iku lagi disiksa. Belum kok parah saiki wong takok ya Allah. Saya semua macam-macam semua sampean sing syukur sik normal di bojo skriting las pokoke normal lanang seneng wedok seneng iso normal. Sing syukur sing normal ora di duwe susah ya normal wis normal ngono wis disyukuri wis. Saiki cobane Islam ku macam-macam. Tapi aja nganggep coba wong maksiat ya masalah. Pokoke tahsabum jami'a wa qulubum napa syatta. Kamu ndak usah mikir nanti maksiat ini kalau LGBT menang di MK, nanti kalau menang di DPR dimasukkan hak asasi terus piye? Ora piye-piye, ora ono critane maksiat ngalahno agamane pangeran barno ora wis kok mati dhewe. Aduh, kowe yo mati kok cocokan. Penting kowe aja mlebu neraka. Buktikan kamu aja mlebu neraka. Mbok kok ora mlebu lho kowe ngritik aku jebule. Wano jogeman mlebu neraka mun neraka sing nggone pun kathah wis ora usah mlebu sampean kok mergo bocah kok pangeran kok kawo kok iso nang mlebu neraka. Mestine mlebu neraka luwih angel.
Kok bolak-balik kondo. Kanjeng Nabi ku sagama paling apian. Wong kuncine swarga didudono Miftahul Jannah la ilaha illallah. Wong roh kuncine kan karek mlebu. Kanjeng Nabi ra tau dudono kuncine neraka. Wong ora diduweki kuncine kok kowe roh dalane piye. Kudune mlebu swarga luwih gampang wong kuncine didudono Miftahul Jannah la ilaha illallah. Wis karek mlebu nggawa kuncine. Neraka ora roh kuncine. Kok kowe mlebu jare kancaku malah ora lawake Gus dadi lha. Ombo bocah ngono dikandani. Dadi neraka iku gak usah lawang Gus dadi langsung mlebu. Lha nek kowe wae sing mlebu aku moh. Terus kowe iku nek ora usah bayangno liwat Siratal Mustaqim. Mergo wedi nek liwat Siratal Mustaqim kan luwih cilik timbang rambut, luwih landhep timbang pedang. Sing ngongkon liwat kono iku ya sapa? Wong sing saleh-saleh sing tawakal iku sak kaya kilat. Dawuh Kanjeng Nabi nek sing saleh kalbakil khatib kok sak kedepan mripat tok swarga. Ana sing kalbakil atwat kaya ujaran sing banter bos. Rata-rata wong saleh iku menculot orang nguwat. Tapi wis rencana nguwat karepmu dhewe. Kok wis direncanakno. Ora wong belah gak ngono iki. Wong belah nak korban niku kefat kudu wedhus sing sungune iku blantonge tak kandhani Pak ora ana sungune lah anggere setahun iku sah. Lho Gus tak ngliwati Siratal Mustaqim tekelan nopo? Lan jawang belah nak korban iku kudu sing sungune apa? Blantong. Tapi ana hikmah ya akhire sing korban keren-keren. Mergo alasane ra kena. Nggo cekelan kan jarene nak wedhus korban kan ditumpaki itu cekelan apa? Sungu. Lan ora ana sungune Gus piye Gus? Ya pun Pak terserah Pak terserah. Padahal kacake. Misalnya yang poel rano sungune 2 juta 200, sing ono sungune 3 juta, gak masalah deh. Timbang tiba kok rano cekelan. Aduh masalah uang. Nah niku kandhani sing korban sapi-sapi kudu kan gobodi tapi sungune cilik, kudu sing golek blantong. Cara wong belah. Mun dene bayangno iso ngono. Ya ora usah ngono, bayangno warga terus koyo wis wong-wong bayangno kok sing repot-repot. Bayangno sing koyo kilat wis sedok swarga. Sampai ditakoki malaikat, kowe ora neraka mboten ya? Ya iku ya wis liwat, dadi liwat ora kudu. Ya dadi wa imminkum illa waridua, mesti wong liwati neraka, tapi carane ora usah. Ora wajib napa? Nguwat iku pilihan. Sampeyan kepen petualangan ya monggo. Ben seru-serunan. Tapi tak jamin lho. Lha wong ning gone gambarane Nabi ku wis ngono cek digantoli kok ngisor. Dadi ora kok nguwat tok. Isih napa? Gantoli kok ngisor. Dadi malaikat bagian rokok iku ana panitia tukang gantoli sing napa. Wis potensine wis terusno dhewe iku. Tapi nek sing terbang wis aman napa? Aman. Inna wa ta'ala iku indahu ana ing sandinge wa ta'ala ilmu saat itu ilmu tentang kiamat. Ya dadi ora usah direncana ngono husnudzon bae pangeran. Ana indadzoni abdi bi. Lah sik direncana ngono kok dipraktekno pangeran ngono. Mulane yakin wis pokoke gampang. Ya yakin tapi modali ikhlas itu paling gampang. Ngamal sing ikhlas ora usah pamer, ora usah. Tapi ora usah pamer ora kok terus dirohno wong ya dirohno wong ben dadi syariat nak lomo iku apik. Intuk tu sedaqati fani iman apa? Dadi ikhlas lah sedekah kadang diketokno ben dadi hukum masal. Nak wong penting sedekah kok terus ikhlas. Nak sedekah ora ana wong roh. Ora ana wong roh berarti ora ana ajaran. Ora ana ajaran malah kacau agama dadi runtuh. Sesuai aku ngalim tapi ora tak ketokno, ora ana wong mulang. Jebule anjar ana sing diketokno. Ketokno apane? Inna wa ta'ala iku indauna sandinga wa ta'ala ilmu saat itu ilmu tentang kiamat. Mata takum kapan terjadi apa kiamat? Ka mata takum wa yunzilu. Kira kita napa wa yunzilu? Kira kita napa? Inna wa inda ilmu sah wa yunas sidil khair. Nabi nak mriki wa yunzilu bitakfifi napa? Wa yunzilu wa tasdidilan tasdid wa yunas zilu. Dadi kira ana sing wa yunzilul khair, ana sing napa? Wa yunazilul khair. Alwe saing udan. Di waktu ana ing siji wektu ya alamu kang pirsa sapa Allah ing wektu. Wa ya alamu lan pirsa sapa wa ta'ala ing apa wae fil arham ka ing dalam rahim. Ada karono tekulana amsa ta wedo. Dadi Allah udat sing pirsa lanang ta wedo. Soal saiki teknologi roh iku wis gedhe, wis 6 wulan akeh tunggale. Ketika sperma jadi sperma itu kan sudah di rahim. Zaman lagi hamil 2 jam 3 jam ngerti gak dokter lanang wedo. Terus saiki dibantah, tapi sekarang ilmu medis USG ngerti nak lanang wedo wis 6 wulan. Pengiran dawuh wa ya'lamu ma fil arham yang di rahim. Jadi Allah meskipun sperma baru 2 menit 2 detik kalau itu calon manusia Allah wis pirsa lanang itu. Lan wong saiki ngertine kan terlambat melepuk. Wala ya'lamu lan ora ngerti wahidan ing salah siji minas salah sati sing telu sapa wa ta'ala liyane Allah taala. Mergo ma sing tenggene rahim niku ngeten nggih kula warai iki.
Allah nak ngendikan ku imani wae. Nak ana kelompok ketiga, iku yakini gaweane manusa. Misale ngeten kula terangno nggih. Kan tengene Quran apa walaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqadz dzakara wal unsa. Demi zat sing gawe lanang mbek wedok. Berarti ya manusa nak lanang ya wedok. Kemudian ada fakta di mana manusia itu mengistilahkan kelompok ketiga disebut khunsa, bobo burus. Paham nggih? Itu yang menurut Allah kalau enggak lelaki ya perempuan. Kula baleni malih iki. Ben sampean kulino ngalim. Nah ora ibu-ibu ngalim, ini penting ibu-ibu Mas. Niru wong alim kan ya koyo kula baleni malih iki. Kalau Allah bikin kategori itu imani saja. Karena kategori ketiga atau yang di luar yang dikatakan Allah itu gaweane manusa. Misalnya Allah ngendikan wa ma khalaqadz dzakara wal unsa, demi zat yang menciptakan lelaki dan perempuan. Ya sudah, manusia itu kalau enggak lelaki ya. Kemudian ada satu fakta yang kita sebut, bukan hakikat, yang kita sebut, yang kita omongkan, yang kita katakan bahwa itu bernama khunsa, wong wandu. Itu kita yang mengatakan, tapi di mata Allah, Allah tahu betul kalau itu hakikatnya lelaki atau perempuan. Coba misalnya ada orang lelaki, terus kemudian bergaya-gaya perempuan. Allah tahu betul kalau orang ini nggak bisa hamil. Andai kan dia menjimak perempuan mungkin jadi anak, karena hakikat dia benar-benar lelaki. Cuma kita karena keterbatasan kita, karena dia bergaya feminin terus kita darani wandu. Tapi di mata hakikatnya tetap dia kalau nggak lelaki perempuan. Itu satu. Itu yang hakikat. Lalu kita butuh hukum fikih. Kita butuh hukum fikih. Kalau ada orang yang bernama wandu atau khunsa, sholatnya gimana? Kawinnya gimana? Kita putuskan lelaki atau kita putuskan perempuan? Kalau kita putuskan perempuan, sholatnya pakai mukena. Kalau kita putuskan lelaki, cukup mabena surah war rukah. Nah, itu pula yang menjadi pertanyaan Muawiyah. Muawiyah dulu itu musuh Sayyidina Ali perang. Bareng ditakoki wong ra iso, khunsa lu nak sholat sepundi? Akhirnya Quran surat Sayyidina Ali. Yo pas musuhan lu. Sayyidina Ali yo pinter, pidato. Muawiyah itu musuhku. Tapi nak masalah ilmu takok aku. Diumumno khutbah. Karena ini ilmu harus terbuka, jadi Sayyidina Ali harus diakses secara terbuka karena enggak boleh kitmanul ilm. Terus Sayyidina Ali ngukumi hukima min haitsu yabul masyhur. Nek kula bali hukima min haitsu yabul. Jika dia kencing di alat penisnya maka jelas lelaki. Tapi kalau dia kencing misalnya dengan vagina berarti perempuan. Karena ini kita butuh fikihnya, secepatnya harus kita putuskan. Karena misalnya dia sholat pakai gaya lelaki atau perempuan. Itu hukima min haitsu yabul. Makanya tetap ya soal kita mengatakan Gus ning dunia iku ana khunsa, pembagian Quran gak lengkap, lengkap dasem ya kowe sing keliru. Jadi sesuatu itu sering ada karena kita katakan hakikatnya dunia kalau gak lelaki ya perempuan. Lalu ada fakta yang kita katakan itu khunsa. Mulane ning gone tafsir Jalalan sampean delok ning wa ma khalaqad dzakara wal unsa, terus beliau ngendikan gini, wal khunsa iku dzakarun au unsa indawa. Khunsa itu hakikatnya kalau enggak lelaki ya perempuan. Karena Allah tidak ngakui ada kategori ketiga. Makanya kita cepatnya memberi hukum tadi. Tapi kalau kita diskusi ngarang fikih terus ana bakasan, khunsa iku piye? Hukume piye? Hukume gampang. Kalau alat kelaminnya yang aktif ketika kencing, yaitu yang menjadi Kalau yang aktif penisnya ya berarti dia sholatnya ala rijal. Kalau yang aktif farjinya ya berarti alan nisa. Ya sudah begitu. Berarti ada enggak hukum khunsa? Enggak ada. Tapi secara fakta orang seperti ini kita sebut khunsa. Paham ya? Podo Allah ngendikan, sing tahu apa yang ada di rahim itu hanya Allah. Soal wong roh lanang itu nyongkone ngerti. Tapi ngertine dekne iku kan ora mafil arham belum Ma itu apa saja? Dia kan paling ngerti lanang wedok itu. Lah ya lanang wedok itu ada tafsir. Kok bolak-balik matur. Allah mau ngendikan wa ya'lamu ma fil arham. Allah saja yang tahu apa saja atau apa-apa yang terkait rahim. Apa rahim ini baik untuk anaknya enggak? Rahim ini subur enggak untuk anaknya? Zat asamnya cukup enggak? Itu ma apa saja. Kemudian mufassir mengatakan ma itu lelaki atau itu yang ngomong mufassir bukan yang ngendikan Allah. Paham ya? Lah mufassir yang mengatakan larang tahu itu terbantah untuk periode 6 bulan oleh USG. Mana balik-balik teng dawuh Mbah Zubair wau. Tafsir itu kadang membatasi wong ma kok dibatasi muk lanang tah wedok. Padahal ma itu mubham apa saja. Lah sepinter-pinternya dokter kan paling tahu apa toh? Tahu apa saja atau tahu sebagian apa itu? Sebagian. Paham sih kalau Mas?
Mulane ngaji. Ngaji paling gak iso ibu-ibu paham, ora paham lah ibu-ibu paham. Lah nek ngaji wis ora roh. Ya kula baleni malih aja geman tentang pembagiannya Allah. Mulane dawuh Sidina Ali, ya hakikate ora ana hunsa, nek ora zakar ya unsa. Mergo Allah mau dawuh wa ma khalaqaz zakara wal unsa. Lah saiki hunsa secepatnya kita putuskan. Kalau yang aktif penis ya sudah salatnya ala rijal. Kalau dia kawin ya pasangkan dengan perempuan karena dia berstatus rajul misalnya dan seterusnya. Wala ya'lamulan orang ngerti wahid dan salah suci minna salah satu sing telu sapa khairu wa salian Allah taala. Wa mata dirilan orang ngerti sapa nafsu nawawaan madha ing apa taksibu nglakoni sapa nafsu nggodan ing sesuk. Ya tunggale orang tuh gak tahu apa yang dilakukan sesuk. Terus kowe mending ngene, saya tahu tiap hari aku ngantor, tiap hari subuh turu. Sak rohmu kan nuruti adat. Kowe kan ra roh hakikate sesuk mati ta ora? Lah nek nuruti bantah yo kena. Saya tahu besok saya mau apa. Ya tapi kan nyatane ora roh tenan. Rencana bersubuh turu jebule diamuk bojomu kan yo ora sido turu. Ya ta ora. Rencanamu ngantor jebule kecelakaan kan yo ora sido ngantor. Cuma cara umume wong ngono iku darani ngerti. Umume wong seperti itu dekne muni ngerti. Tapi hakikate kan gak ngerti ngono. Wong terangno gak diamuk ora paham-paham. Jane kula ngamuk ya sungkan tapi piye jan syaraté nerangno kadang ngamuk. Min khairin sanging apik ausairin utawa elek lawa lamulan ngerti ing kabeh bu ing almadkur min dalik sapa Allah taala wa mata dilan orang ngerti sapa nafsu nawawan biaya ardin ing dine bumi tamu tu bakal mati sapa nafsu wong yo ora roh sok ben mati ning ndi terus kowe mbok bantah wonten Gus sing ngerti niku sapa pengedar narkoba itu sing terkenal kan doroh mergo dihukum mati wah mesti nusa kambangan matiku yo ora roh iso wae keputusan eksekusinya diganti jadi potensi roh ya iku potensi roh lah nek penjajal lho kan potensi roh dia dihukum mati dan dia tahu tempatnya di Nusa Kambangan misalnya ya tapi kan ya tetap ora roh iso wae perubahan ya pokoke ora roh lah soal manusa muni aku sesuk ya roh Gus apa apa le jare kowe roh tapi hakikate ora roh cuma kanggo manusa ngene iku wis darani roh manusa yo koyo di dhuwit darani sugih cara apa ya kere kabeh manusa cuma cara manusa sing di dhuwit miliatan iku sugih tapi cara apa ya fakir kabeh ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila wa fakir kabeh jare pangeran dhuwitku mbok aku ora kowe ngrasa sugih dhuwitku mbok aku kabeh wae pangeran cuma cara manusa ngono iku ya wis sugih tapi cara pangeran ya kere kabeh antumul fuqara'u ila wa kowe kabeh fakir kere kabeh butuh ning Allah wa mata dirilan orang ngerti sapa nafsu nawawan biaya ardin ing dine bumi tamu tu bakal mati sapa nafsun wa ya lamulan ngerti hu ing ma apa bi ayat ardin tamut hu ing ayat ardin tamut sapa Allah taala wa taala inna wa satuna wa taala iku alimun dat sing pirsa bi kulli shay'in kan saben-saben perkara khabirun tur dat sing bijak banget bibatinihi ana ing batine sek kadhirihi kaya dhiri sek dadi Allah pirsa jerone sek kaya pirsa dhiri sek rawang riwayat sapa Al-Bukhari Imam Bukhari an Ibnu Umar saking sahabat Ibnu Umar hadits mafatihul ghaib khamsatun ing hadis kang yaiku mafatihul ghaib khamsatun Rawang riwayatna sapa Al-Bukhari Imam Bukhari an Ibnu Umar sang Ibnu Umar ngriwatno hadis mafatihul ghaib khamsatun ing hadis kang ya rupane hadis mafatihul ghaib utahe pira-pira kunci kegaiban iku khamsatun ana 5 rupane inna wa indahu ilmus saah ila akhiris surah alami subhanahu wa bihamdihi adada khalqi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimati subhanahu wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimati Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati